katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika. Alhamdulillah saya dalu, saya regeng, saya rame. Sumangga Bapak Ibu ingkang tasih wonten katebian kula aturi nyaket menika alhamdulillah jawahipun sampun terang, saged nyaket wonten ing celakipun panggung. Kagem tamu undangan ugi keluarga besar sumangga sinambi yang rabi dedareng kasampun sumadyo sinambi mirsani Mayangkara Niken Salintri. Yuk nanjake waranggone ingkang angka kalih yang luar biasa sekali ya. Pokoknya sinden Mayangkara itu cantik-cantik kayaknya. Cantik-cantik ya Pak Bu nggih? Lho, yogane nggih ganteng-ganteng nggih. Apa maneh MC-ne nggih ya? Mboten. Sapa muni ora mo? Mboten. Sapa muni ora? Mboten. Ora ya wis. Yuk, kita panggilkan artis dari Campur Sari Mayangkara selanjutnya ada. Oh artis lah duduk ya. Bukan artis. Yuk, ada Putri Lope Mayangkara Niken Salintri. Lah, sumangga. Halo Mas Bambang. Halo Mbak Fitri. Terima kasih banyak. Sama-sama. Ngomong biasa wae. Oke. Ada Putri Lope. Ada Mas Bambang Bau. Lobo. Balowo. Mas Angkota.